apa butuh manggung mangga. Aku tak rokokan maneh bumbung rokok Soraya kok. Maya ibus. Mbah Di, lilir Mbah Di. Ben ayam ngrungokno iya dilanjut to ning plang ha Pro mitra
sugeramu hipun para bapak. Si Dek sirasih ning sirasih. Ah ngene lho. Lah sanes ning sirasih. Kula kawene. Sopo kuwi? Kula fotokopinipun. Wis pokoke sik sapa-sapa kok kanger sing gendeng kuwi, kok nek wayahe ngombe mbek makane ya. Nggih kaputen Mbah Di nggih. Pokoke nek wayahe makani mbek ngombeni aja lali. Pokoke nggone Mbah Di makani ya Mbah Di, ngombe Mbah Di. Monggo dilanjut. Wangi wangi nyala bapak kuton mandong jaluk jaluk ngombe iyo yang iyo omben benom benom ben omben omben benom ben ben omben omben nono. Sabar ngombe ni sing kalem-kalem neng kudu ana kopi nyanget barang ngene dendang nang terus ana kopi nyanget njan manu Mbah Di ngapunten Mbah Di nggih manu Mbah Di ayo di khusus Mbah Di kok iki manu Mbah Di atap pakan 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 Yuli to iki. Nguluri margo. Niki kula kalih salin. Niki dicucuk mawon nggih. Jane ya ditutukno Mbah Di kuwi senengane Mbah Di. Apa maneh iki? Kadung kok eleh niki pun kula. Jane ditinggal. Ayo jaga apa? Ayo wi jawab nguluri. Thank you.
Bondono kelantun paan sang panji ambek ingeng waktu sabune ter tak kenal gigi eri ora obah kudu malaki ring wipati kena dumelik perku tuti mangku Thank you.
Indutan.